se encontrar. Uma fortuna que nunca voltou. Toda viciada em sentar, pedindo pix pro cara que é bigode. Wabarakatuh, balik lagi di channel DJ Movie. Nah guys, malam ini kita akan mereaction lanjutan dari Cemet MP4 nya guys. Ini akan menjadi lanjutan dari Dino Apes part 2 nya. Kemarin kita telah mereaction part 1 nya. Kita akan membuat video lanjutan dari masa youtuber yang lucu dan imut ya guys. Nah, bagaimana keseruan videonya? Kita langsung lanjut ke video part 2 nya. Oke, ini dia. Oke guys, ini dia videonya. Kita langsung lanjut ke part 2. Pendot, menengok upil luwai. Oke luwak. Wih, iki Supra X patakmu kuwi. Ora kabeh sing ono Supra X. stang iki Supra. Bocah mendo. Cah mendo. Mas goyunan iki tali ini. Tenan Mas iki. Alah. Lho. Alah, dia masalah wae cerita iki. Mas iki. Yo. Ya dia. Mucat kumbahan. Mujat kumbahan. Loh, piye to ki malah dadi India? Kabel-kabele. Tidak. Meneng kowe ning kene. Sampai kowe obah, berarti kowe bergerak. Padha wae. Wow. Tapi kok estetik iki? Estetik. Motifnya seperti bekas ngepotnya miokarbu. Gue estetik. A few Parah, moments guys. later. Kowe tindiono kene ya. Kok Iya, iya, iya. tinggi? Loh. Anake wong bututuk iki piye? Wong edan kowe. Wis. Bablas angine. Bablas angin. Ayo cepet. Alah, Lho. Kenapa iki aku rasa Oleng jalah, jadi kacau, guys. Asap iki. Gara-gara wingi ra sengaja ndelok mbah-mbah adus. Mbah-mbah Katese wis longsor meneh. Astagfirullah. Longsor. Ikilah masalah bendot urip ning Nyanyi, tengah ya Allah. alas yang sangat Doanya yang ini. hutan yang sangat alas. Hei, masa Jadi keter-keter, mau kena lem. utak kerodon jedot mergondase keserempet mio ngepot. Mio ngepot. Masa bendot utak kerodok miring Rodok miring. mergondase keserempet mio jamping. Iya jamping. Nubruk apa ki? Nubruk rondo apa ya? Ya ampun. A few moments later. Bendot, omahmu wis dadi. Wih, Apik jamping tenan, omah. guys. Matur suwun yo, masa karo kawin-kawin. Kewan-kewan. Oh, kawan mas tahu. Nonton TV. Nonton TV. Nonton TV. Ya Allah, banyak sabar. Bengak-bengok kaya banci kena razia. Cepet. El tenan. Astagfirullahaladzim. Sampai kosong. Oke guys, kita langsung lanjut ke video selanjutnya ya. Oke, ini dia. Oke guys, ini ada videonya. Kita langsung lanjut ke video Yo, selanjutnya. Jiro lupa. Untukmu cepat. Wih, enak wih. Pizza topping selahan mio. Enak tenan selahan wih. mio. Pizza topping selahan mio. Selahan Dari mio. almarhum koncoku. Pret. Hah? Kancamu jangan metu kabeh. Bukan metu, Tak hitung ya. ping 5 ora metu. Tak hitung meneh ping 6. Ya Allah, kahe. Kancamu jangan metu sisan. Pret. Ngopo to su? Semprit. Kudune aku sing nyemprit. Kan sing offset Tidak untukmu. metu, ora gelem metu sih. Suwon wis ngece. Mulai lewat ngendi kowe? Pengen rasane untung merongos nancep Ya ning telur ora? Allah. Ana emprit ning dhuwur senter. Nek ora ndek duit minimal mlayumu banter. Kabeh. Alah, wis nyuri Weh, pizza sing kabeh. Nyolong pizza ning ndi kuwi? Dosa kowe. Ning donya kowe aman. Sok ning akhirat diketaki bakul pizza kowe. Enak Astagfirullah. Gelem rasu? Astagfirullah kuwi pizza colongan cah. Sairis wae. Iya lah, saya rasa. Prit. Saya Sing santai. gingsule sak cangkem. Mundur kowe. Mundur. Mundur sauntumu. Mundur sauntumu nek iso. Menurut saya untukmu. You. Hah? So Inggris calon Bahasa model Inggris. Yasin ki. Yes. Free phones. Free You. phone. Tilililit. Oh, suara truk mundur. Tadi aku kan mundur ki. Yes. Good. Good morning student. Tolong, bae sapa ki? Astagfirullah. Ayo, maju, Belum, maju, brosing. Apa? Hukum lindes jempol sikil mbah-mbah. Kurang ajar. Dikebrok ngotaknya, Sumber kata bayi. media. Hukumnya sunah.
blindes. Astagfirullah itu lek. Ku malah kowe karo wong tuwa. Tak kutuk dadi kali permio kowe. Mbah, kowe pilih minggir apa jempol kiwa genti tak blindes. Aduh wis. Wis ora macet. Oke. Yo, Mbah, jos kowe. Wis tuwek iso ngatur lalu lintas. Padahal cara bal-balan iki umurmu wis extra time. Wis tambahan waktu. Extra time diasmu kowe. Blindes iki Menit-menit banget. terakhir no iki aku. Sisi. Akhirnya semakin ada pula. Lali aku. Lali urung request tak kon gowo sing adoh. Lek, sing adoh lek. Astagfirullahaladzim, sangat dole kan bisa kan aduh. Iya maksudnya. Oke guys, kita lanjut ke video selanjutnya lagi ya guys. Tinggal satu video lagi habis itu kita mulai penutupannya. Oke ini dia. Oke guys, ini ada videonya. Kita langsung lanjut ke video selanjutnya. Yo, Jiro lupa. Untukmu cepat. Harian. Lah ya. Lo. Jam piro ki Pak kok lagi mangkat? Janjiane jam itu kerja kok. Alah lagi jam 8 punjul 50. Berarti telat sejaman. Telat sejamnya dipermasalah nih. Sejam doke we. Jam itu neng 8 punjul 50 wis arep jam we. Yo ora Pak, sejaman. Kan isih jam 8. Wah, tukang koclok ki. Iki aku bayar harian ngene iki. Yo kerja. Oke, kerja lagi. Semene aduken sik man. Oke. Ngaduk lucu. Wih, raka deh. Yo. Kerja lah penyanyi. Waduh. Suwiwan. Ngopi sik. Leren sik. Wis 15 menit kerja ki. Lah yo 15 menit iki wis suwe. Nek leren yo wis patut. Yo bener. Nah, makanya sapi. Lo, lah kok wis leren. Niat kerja ora? Alah ngopi sedilut mosok yo ora oleh to, Pak. Iya, Sedilut Pak, Pak ngopine. Kapan rampunge ngene iki? Bandung Bondowoso kae lho. Lah, iya, Songo iya. 1000 candi. Lah kowe wong Iya, loro. iya, Seminggu dadi. 10 boto. Matane. Yo sabar to, Pak, sabar. Jare mbahku nek wong sabar, rezekine lancar, silite jembar. Kene, Astagfirullah. mbahmu kon senggel karo aku kene. Aja, Pak. 5 menit engkas. 5 menit ngopi. Tenan lho. Ndang kerja bar iki. Oke. Oke. Nah, sapi ini metu. Halah. Nanti jam 10. Wis 5 menit ki. Kan wis punjul 20. Mau 9 punjul 15, iki 10 punjul 20. Dadi 5 menit. Wonge ra ono iki. Piye iki? Kerja ra? Tapi rata-rata 10 menit kas wae. Iya. Oke. 10 menit dadi punjul 30 hak dhewe kerjane. Ngopi sik. menang. Alah, jam 11. Iya. Wis 10 menit ki. Kan wis punjul 30. Mau 10 punjul 20, iki 11 punjul 20. Dadi 10 menit. Yo kerja. Oke, kerjane. Yo. Wis jam 12 kurang selawe. Jam 12 kan wayahe leren. Rolasan. Astagfirullah. Kurang selawe. Anggap ae wis jam 12 yo. Kan kurang sithik. Yo anggap ae jam 12. Kan mung kurang selawe. A few moments later. Alah, langsung Wis kerja sarapan. keras ki mau. Lah yo kerja keras tenan ki mau. Jam 8 tekan jam 12. Tanpa leren lho. Lah yo tanpa Enak leren. pula nih, Termasuk sregep Pak Dewi iki. Iya, iya, kalau ngomong-ngomong, ngomong-ngomong. Gimana? Boleh. Warke. Mbak Endang ngetit ngebut. Bar madang penake udut. Udah lah. Jam masuknya tekan jam 1 to. Jam 1 punjul 55 kok dhewe kerjane. Oh, jam 1 punjul 55 isih jam 1 yo. Yo, awak dhewe sebagai tukang harian ngitung jame ngono kuwi. Oh, yo. Balik ini. Tapi kok lagu dulu. Silakan. Enggak lagi. Wis jam 1 punjul 55 ki man. Yo kerjane. Yo. Kacau bener. Kegiatannya gini terus enggak kena. Yo. Menit. Wis jam 3 kurang 45 menit. Jam 3 kan wayahe mulai. Wayahe mulai iki wis jam 3 kok. Yo mulai. Astagfirullah. Arep dono ndi? Mulai Pak, wis jam 3 kok. Jam 2 punjul 15 iki. Jam 3 kurang 45 menit iki. Klebune jam 3 Pak. Kowe arep mulai tenan? Tenan. Sik. Oke. Oke, merem. Apa ki? Mesti surprise ki. Surprise ki. Oleh Ada bonus ki kegiatan. mesti bayarannya tambah. Yo Coba ini cuma lagi. Masih merem nih. Astagfirullah. Saya tendang. Empretku. Kena empret. Iki jendel dan
Iya. Oh masane langsung iku di kena kalau benton ya. Benton ini malah langsung bendot mas nih. Ya. Oke guys, sorry tadi tidak ngobrol. Oke guys, sampai jumpa lagi, kita akan bertemu lagi di next video dan saya kira assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye bye.